Ning mandhegani Kurawa sinten kok Prabu? Tak pasrahke marang Nyai Dipati. Ojengane pegat ing kaparenan. Iki mengko kula mebu nang kukubaning negara liya. Aja nganti dilokke yen Kurawa kurang tata trapsira. Cekap inggih rai badheng ngatur lan menawa para Kurawa. Paman dipun tata, Pak. Nggih, ayo Dur. Do ngati-ati monggo dipun saringi Nyai Dipati. Monggo nggih, pun sanget gamelan. Nggih. Yai Dipati budal. Nggih. Rasa gamelan. Nah, pengiritan iki. Mangkat salah sih. Mangkat. Didemluk engko. Nyun pangestu Koko Prabu. Ngati-ati. Mangkat. Nggih. Badhe nderekaken Koko Adipati kan. Yo, mangkat. Nggih. Kae. Kowe ter kono ter sik ter. Nggih. Oh, keren-keren wayah. Nyun pangestunipun Koko Prabu. Ngati-ati. Hei. Kowe kena shot. Shot sinten? Shot tamu kowe iki, kowe iki lho. Nggih. Wis kena dhisik kono. Aku keri engko. Nyun pangestu Koko Prabu. Ngati-ati. Hei. Sinten? Kowe kuwi. Mangke kula Koko Prabu. Mangke yakin, mangke. Mangke Koko Prabu yakin mangke kula. Dese. Aja ngudut-udut yen Koko Prabu yakin mangke. Hei, Dur. Sedo. Kono mung ngatos iki Dur kowe iki. Nang kono melu uyon-uyon kowe engko. Aku menyang kari ujian aku iki. Ya nyok, wah. Dosen iki nek ora ana aku mau nguji tak mungi. Aku tersayang aku iki mahasiswa tersayang. Dapurmu kok ngono tersayang. Juga deplok jasmu kowe. Nggih. Nggih. Ya kan juga gelok-geloke. Yo. Kowe mangkirin Koko Prabu mangke yakin mangke. Kowe iki sik kok maling-maling loro kuwi lho. Oke. Mangkirimin Koko Prabu nembe anyang-anyangan kula Koko Prabu. Mangkat. Ih, nyun pangestu Koko Prabu. Mangkat. Ih, kok ngegem watu ya. Medal riki kemawon Koko Prabu mangkin. Metu mburi lampu ora urus. Wah, jeplok sirahe. Kurawan slewengan laku aja takut tusuk. Kancanging cina tuklis kang anggel kali kocap polampeng poro kuro kang tujuman mancing jening wono ing pengangkah inggal busa tumekang ing negari sungging pono dan rencangin nerjan tepasing koradri gerti ngacol pasfir yo dadi ameyak gelagah alang-alang kang duri sak dedek sak pengawi kumeras sak suarani Gendhi Kang Winursita nggih Kang Lumaksana datan keksi kocap Kang Lenggah wonten ing Kasatyan Madukara
Dewi Wara Sembadra ing tansah anengga ingkang putra Raden Abimanyu kang Nandhang Yodi. Dene sawetawis ingkang Raka Raden Janaka datang kepareng kondur amung sini bumarang ingkang putra Raden Gathotkaca. Dewi Wara Sembadra sawisnya prisa marang ingkang putra Raden Gathotkaca pungun-pungun tiyasi wardaya tebih cinaketaken segala tinimbalan. Surung diwangkara kingkil kler manuk swendriya manuk swendriya semranyo hamratani bringsa leran hipun melestinyo lutiro kawang mang kekono peng sumirat watanan layung Joko yen to nampa sapu dendaning Jawa Abimanyu
aja jeneng para yen ta nampa sesiku sangka para leluhur. Aja nganti kowe kang nampa wewalak sangka para kadang kang rumangsa tok reh kang sarta tok parentah. Aku wae nggih yen duwe panandhang ya di kaya mengkono aja kowe kowe isih muda. Isih kudu nyipati marang glaring jagat Abimanyu. Kanjeng Ibu. Kula kinten Dimas Abimanyu mboten badhe saged enget Purwodusina. Wedal menika kula ingin kaparingan dawuh dhumateng sedaya para pepundhen Pandhawa. Supados amarpeking kasatriyan Madukara. Dene ingkang putra Anyipati kawontenan kadang kula Dimas Angka Wijunandhang Yodi keparang ibu kula triparing dawuh menapa ingin pinangka lantaran lan punapa ingin pinangka sababipun Dimas Abimanyu ngantos kagungan panandhang Yodi mekaten ibu Wanudyaya Tama Ngambararum Ngambararum Sangkusumo Yatal mawur madu pronto madu pronto to gadut kaca kang marak sowan ana ngarep anakku. Ih. Padha basuki kula pangestunipun ibu kados mangi widodo sungkem kula kunjuk. Tak tampa kanthi bungah. Kowe nampa dawuh sapa? Saking para pepundhen supados tuwe dhumateng kaluranipun ibu lan kawontenanipun Dimas Angka Wijaya. Jer panandhangipun Dimas Angka Wijaya para sepuh sampun sami pirsa. Kejawi namung paman Janaka ing mboten nate kundur. Lirwa dhateng jejiban lirwa dhateng kewajiban tumraping negari wis ora tak pikir bab pepundhen Pangeran Janaka lali marang garwa putra inging baku yen ta para pepundhen padha dawuh marang jeneng para supaya tilik marang karaharjanku aku manggih kawidadanan adimu kaya ngono. Gek kepiye kula sapa ing bakal suka pitulungan marang kadang Mangka Wijaya. Medal menika kula nderek wonten pundi anggen kula badhe ngupati usada. Murih Dimas Angka Wijaya tumuli Waluya Jati, Jati temaing Waluya. Duk rikala kowe sowan setinggil negara Ngamarta kowe nyipati rawuhe Koko Prabu Bathara Kresna apa ora? Mboten. Dadi durung rawuh. Dereng. Kowe tak utus Suwana ana Ndwarawati. Karepin Koko Prabu Prisa kahanane adimu kula. Adut kaca gineng mabagreng pamuk. Pamunyuri sang bala sanga. Kula nyuwun pamit sowan dhateng Ratun Gulati sepatus nyuwun dhateng Prabu Bathara Kresna murih ngusadani kadang Dimas Angka Wijaya mengko yen didang marang pepundhenmu Koko Prabu Bathara Kresna bab pepundhenmu Pangeran Janaka aja matur yen lero marang kewajiban mengko ndak aku sing nampa duka nggih ben tak ujani wong lanang arep nemoni apa karo anak bojo ra kelingan nyuwun pangestunipun Kanjeng Ibu ngati-ati yo nggih tur iki
Wah. Semang kahangguru sesumbar mawa lindu bumi kunjing kumaludo kuntur getung umap sang joloniti oh. Wah, Gatut Kaca. Iya. Siwa Kartamarma. Arna ndi? Sing kudu pitakon aku arna ndi? Kowe mlebu kukuban negara Ngamarta. Iki bakal tanggo nunut liwat tumuju ing sungging wana. Kancamu piro arep liwat dalan kene? Yen pancen mung kowe ijin terus nonggon mulumaku yen kliwat sangka wengimu kowe prajurit mesti bakal duwe pakartyala tumraping para pepundhenku Pandhawa mulo semingkira nyimpango dalan yen kena tak pirma kali becik aku sak prajurit sak rombongan tak nggone liwat aku sak wadyabala ora kena bajut lakumu mbok menawa aku duwe Cubriyo marangku yang gue bakal tumindak culiko mesti ini gue ragelem tak dakpo mulo semingkiro nyimpang modalan wah sing cepak liwat gini udah takukan rembuk tolong ngerti dalan ora wani karo Kartamarma sing tau dinapamu waton urailang pak kede pak tebak ambrul dadam beno gimbul dasmu modele sikut-sikutan
ngar modar ukan pola. Arep modar kukan pola. Ayo kowe mbayangno ta. Arep turu karo polae mesti usil. Ya nek pertama ya mesti rindik. Tur polae ora koke. Ini wis arep semaput mesti polae beda. Masalahe iki mau matuk ngono. Gadamu ngenangi ndasku. Jur aku mlaku rono-rono mong tak kira nek ndasku ilang. Jebul tak dumuk isih utuh. Aku capeng dinggo ngampet mumet jebul buyer ngambruk. Gelut karo sapa? Gatutkaca, waduh. Kakok iso kerengan karo Gatutkaca. Piyambakipun mboten lilani yen kula pacak baris medal mriki ngriki tlatah ngamarta. Ah iya bener. Iya iya bener. Bener Gatutkaca timbang kowe. Kula antem mboten temomong Gatutkaca niku awake watos ben jamak. Kula beto godho kula antem godho kaya ngantem karet truk. Godho saut antem kowe bathuk plek diboglangsor. Diu janggo diil guang wer kelotan. Mbuluku kena. Wis kono ngalih kono. Nek kowe ora menang karo Gatutkaca. Rupane kok kulik ngono menang karo Gatutkaca. Cah menangan iki ketok. Durma gati nang omah menangan ae. Ketok korme medeni iki suaran cilik. Iya kak di dhuwur brengos. Nek takon nanti lek. Nah. Ora sida berwibawa kok ya. Suarane ming cilik. Bidoro Dursasana. Ana cah ngebrik wae ya. Kok nganggo halo barang. Untung ra tak wangsul muni halo juga ngono aku. Amun metu Dursasana kalau babu-babu. Gatutkaca ngamuk bocah kura mundur mundur. Thank you.
Aduh, kenapa prak-prak kenapa aduh nuraku yang teki negari Ngurwati ya keraton Ngurwoko ya senipat keraton di Ngurwoko Kawestri iya keraton Jenggolo Puro dengan ceritanya kan Amurba lan Amurwani babar negari ing Ngurwati ora kaya Sanghyang Bathara Wisnu. Wit sangka Sanghyang Bathara Wisnu nganti tungkeng jaman samangke wis ana sangang turunan. Dhewe nguni caritane wujud wana kang aran wana Dwaraka kababar dadi negari sinebat Kraton Dwaraka Kawestri. Ya Kraton Ngurwati. Klebu ing upata, klebu ing lala dirasa. Nalindra ing Ngurwati kudu panjalmaning Sanghyang Bathara Wisnu lepat ing panjangka yen to dide panuksmaning Sanghyang Bathara Sultan Iyad angel gawe dampar ing kraton Ngurwati kondang lamun to negari Ngurwati negara kang jembar jajani dur kuncaraning luhur kawibawani
kathah proratu kang sami anggun raras. Jer kondange Nalindra ing Dwarawati kagungan salira Kresna ing pinangka tah jalining jagat. Darbi pusaka tiga tri prakara arane senjata cakra sekara Wijaya Kusuma kaca paisan. Ing kono jumbuh marang budi daya lan rasa. Werdine yakti namun tumraping daya wong agung kagungan kadigan kang kinangkung. Werdine budi yakti namun wong agung remen angolah budi. Sugih kasmerpan batin. Werdining rasa wong agung namun to Nalindra kang bisa kagungan pangrasa sadiringe den lampahi tegese ing kono wicaksana tur was kita ing tingal preso bab ingin dereng den lampahi lantaran sangka pusaka kaca paisan lenggah dampar wong agung menang dene ucap menuju Prabu Sri Bathara Kresna ya Prabali Murti Sasa Sumpramat Manaba Danardana ya Raden Narayana lenggah Siniwaka inging mungging pengkeraniro ingkang sinuwun inging putra satriya parang garu Raden Samba inging larapaken marang piswaniro pamadyaning Pandhu Raden Janaka ya Raden Arjuna sumrambah Raden Setyaki pun Rekyan Patih Udawa ingin kepareng atur lan pranata marang sangganing para wadya bala sira tanana kang samya sabawa ora ning waringin datan mubah marto datan lumampah pisaning para wadya bala kang agung kuning lamunta para putra sentana wis kepareng ayun kang wis ngabyantar caket saya rumaket sigra tinimbalan mung ing ngarsa alon arwi sabdaniro
bang trate bang rara yungan long malang kong mambat kang sarwi pepuletan ler kembang karang sungsang kembang karang sungsang sombo pun timbalan ngadawuh Kanjeng Rama jeneng para ngarapati marang kepundhen ira Dimas Janaka kepareng kula timbali dumateng kepundhen kula paman Janaka Rama Prabu iya Setyaki muni dawuh timbalan dalem Koko Prabu prayogake jeneng purung ngadhep kula ngarsang ingsun nulistaken dawuh Udawa jumadung dawuh Kanjeng Diwaji sakusih jeneng para prayoga pisuwanira ana ngarsang ingsun kabeh para nayaka praja kang adoh cerakno cerak wraketno aja nganti padha duni dungkap nggone padha midanget marang jarwaning ingsun kakang kula nistaken dawuh sinuwun Arjuna kula nuwun wonten timbalan ngadhawuh Koko Prabu jeneng para ngadhep kula ngarsanipun kakang kanthi raharja kula nuwun saking pangestunipun Koko Prabu kados widakdo pisuan kula boten langkung kepareng kula ngaturaken sungkem pangabekti Koko Prabu iya iya tak tampa yang pangastutinipun kakang Tampanana kula pundi wonten mestaka Koko Prabu Dimas Arjuna mengkono paman sungkem kula kunjuk paman anak kula nang sombo tak tampa sungkem marang pun paman gawe gedene ngatiku pangastuti Tampanana kula pundi wonten mestaka paman Arjuna ingin raih ngaturaken sungkem pangabekti Kang Mas Janaka tak tampa Dimas Setyaki pujiya pangasta Tampanana Dimas Setyaki kula pundi men mestaka Kang Mas sembah sungkem kula kunjuk Raden ingkang abdi Udawa kakang Udawa tak tampa kanthi bungah gawe gedene ngatiku jeneng para sungkem marang aku sawise Janaka ngadhep kula ngarsanipun kakang mestine gawe kaget jer kadi ngaren jeneng pun ngadhep marang pun kakang sungko pengawak bojro andamarsasi yayi Koko Prabu wale-wale menapa krentek ing boten saged pinambengan niat nyingun saged dipun pepalang miturut saking pawarta ing sampun kula tampi bilih wonten ing negari sungging wana wonten setunggaling wanudya ingin sulistu yang warni ingin mongko kundangipun menika putri Wahyu upami toklo sakit mboyong badi adamel toto tentrem ing negari nyuwun palilah Koko Prabu nyuwun iguh pamrayogi jer sayembaranipun sinten ingin kiat njunjung dateng wanudya menika badi dipun ladosi sak lami-laminipun Koko Prabu Setyaki wis nate mireng kondange kraton sungging wana dereng Udawa blas dereng lah kok Dimas Janaka bisa ngendikake lamun tok ana wanudya kang sulistya ing warna mangka linuwih jer ing kono kondange putrining Wahyu nembe menika Koko Prabu kang rayi midanget Dimas lun maring adawuh Koko Prabu
mongko pun kakang midanget pawarto lamunto putra mongko Wijaya nyandang yudi panandangi nganti gawi sungkawani garwamu Yayi Wurasbodro. Lah kok malah arep tinggal palakrama meneh ki niatmu kepiye? Ih, mangke ingkang ngusadani temtunipun wonten. Namung kula kepengin badhe damel tata tentreming para kawula Koko Prabu. Pramila saking menika Koko Prabu kula suwun anglilana ingkang rayi boyong putri ing sungging wana kasebat Koko Prabu. Dan samara pamoring sukmo sinuk moyo winayo ngasepi ngasepi sumimpang telenging kalbu pambukaning warana talen saking liyep layap luyuping ngaluyup pindha pesating supena sumusuping rasa jati Mas, kula Koko Prabu kuwi sakparipe permamu. Sepisan pun kakang malas marang Mangka Wijaya kaping pindhone. Wis ora kurang-kurang nggonmu gawe laran ning ati atin adiku Bratajaya ya Wurasbodro. Wis tok wayuh ping pira Wurasbodro? Inggih. Ya Dimas menggali setitik. Yen pancen kagungan krentek yen pancen kagungan kersa bakal palakrama mbok ya liya dina sausik putra Mangka Wijaya waluya jati jati waluya. Ginanipun menapa Koko Prabu dados pengayoming Pandhawa? Temtunipun Koko Prabu saged ngusadani ing purunan Angka Wijaya krentek kula mun saged pinambengan niat kula mun saged dipun pepalangi Koko Prabu. Udawa, yen saka penemumu pi panjenengan. Uger sampun kecintung wanudya menika saged dipun pambengi. Peteng ketok padang, padang saya semringah. Kathah ingin ngalami ngaten niku. Mboten nemuaken Yayi Janaka kula piyambak ngaten. Sepuh-sepuh kula piyambak ngaten. Anggeruh kecintung karo wanita pun surakna dikatan kudu-kudu mboten ngenyang nek raos menika rumaos mboten kecintung ya wani 20 ngenyang nganti kaya apa paman mboten nenget bayi ora sang ngandani aku Kang Mas kula triwelas dhateng Kakang Mbok Wurasbodro. Mbak Yumu ora tak kapak-kapak ora tak pisah. Mung tak tinggal palakrama ini bisa mboyong katon tentrem kahanan ing negara Ngamarta. Mbak Yumu iki tetep dadi bojoku. Yen panjang Dimas ora kena tak pambengi lan Dimas ora kena tak pepalang, ya wis monggo. Ning pun Kakang yen sepuh mbiyantu mengko dhisik. Aku gelem mbiyantu marang Dimas. Yen mengkup abang bisa enget kula duk sino kula suwun nyuwun pamit pangestunipun kewa lengin kula suwun ngati-hati di Thank you.
Kresna marang Garajita Garajita Bejama Wancana Bima kang mawa pakon mawa pakon ku Kyamuja Kastaniro Dewi Kramaniro Sagunung Lera bisa mongso bumi Tung Jaki Loh Kok banjur ngadep marang pun kakang Menopo keng rayu sepatu stego dateng lampai pun kang mas jalo Ya wis tutu tono yen ana kesandunging ngroto kejentu sing awang-awang tumar marang Dimas Janaka jeneng para kang kudu mbelani nyuwun pamit sing paling ngati-ati samba wonten dawuh ingsun bakal terdak ing kraton Indraprasta ngusadani kadang angka wijaya kula sumanggaken Kanjeng Rama kundur dalem aja tok arep-arep yen ngamarta durung manggih tata tentrem ingsun durung bakal keparing kundur ngestaken dawuh pangis dalam kula suwun mugi jalaran katentenan ing garing Dwarawati mengkono. Udawa. Udawa. Walah turu. Ana patih kok ngantukan. Gugano kuwi. Heh, lun. Pun rampung no. Wis. Mangga nyuwun sing tata-tata mawon. Ya sing tata-tata kepiye? Kaparingan dawuh menapa? Derekna lakune Adi Gusti Aki najan mung sak tekan sak jabaning perangkah wis tak dawuh sih. Iko caritaniro Iko caritaniro sang Pandhu Siwi Ong Kiwarsa Mesu Broto Haning arga kelardi Jawata mangayu bagya Tung
yakin ututipun kakang iki Mas. Melu rasa ngrusuhi nek melu iki. Udawa ya arep nderek. Mboten kula namung sak dumugi sak jabining perangkah. Manging tetep nderekaken Yai Janapa, Yai Setyaki. Kowe kena melu ra ngrusuhi, pun kakang arep sibuk. Ora kesempil temenan. Kula dherekaken kula namung jagi kawidadanipun Kang Mas Janaka. Ampun ngantos wonten menapa-menapa wonten ing mergi. Duga prayoga marang pun kakang ngkut kan kono Dimas mung cukup kendel sing temandang pun kakang kula dherekaken Kang Mas. Nggih, kutapun ing lenggah wonten ing negari penika tambak alun. Prabu Dewa Perwata kademareng ngabdi kepatihan lan ngabdi togok lan bilung. Reng ing gale wong agung ing kulakrana arsa. Kepengin dhaup selane angkrami marang putri ing negari Sungging Wana. Wus nyumpur sumareng para putra Sentara Sigara mengduwe kawijil pangandikaniro. Hanibali marang para wadya kang sumewa. Thank you.
sang soyo telwaras. Habyoro soro lintang kang aku medap titi sonyo matyo latri lumerang kandaning kang apus pito kong sang tuwi congoro ambrengeng ambrengeng karena ning budyaniro kumaraning madu pronto manungsung sarine kembang Gun, kowe bareng tak delok mlaku bareng karo adimu mbilung ketok apik kok nggih. Wis rampung sampun paripurna. Beres. Kang. Lambimu kene cok. Kesusu-susu apa? Ora tak gelap iki. Dih, wonten paring adawuh sinau. Wadya bolo kabeh wis padha semiwon piswanan sampun. Iki kowe ora tak timbali ora tak bagekake. Mergo kuna weruh bi. Dih, Dun. Tak timbali ono ngarepan. Saperlu bakal tak jak diremegan jer ora ana ruwang kang pinangka kanthi ngembat watang putung ngejum kumbul ruwet kejaba mung jeneng sira Patih nyutak tresnani iki kowe tau nom urung teh sampun wis tau ngalami gandrung urung teh sampun tunggun wis tau nom urung kok ampun wis tau gandrung dereng. Nek kowe tau nom rum. Wis. Tau gandrung. Aku ora wani wong wedok kok. Hmm? Ora wani wong wedok. Oh. Mane kuwi nek ana wong lanang. Ing kowe lemu kaya ora wani wong wedok kaya iki. Lanang ya lumayan. Lemu di bojo ya rung suwe kok. Aja muni kepepet ora gelem di bojo kok. Malah udar-udar wadi. Yen pancen pitakon wis tok jawab wis tau nom. Tegese wis tau ngalami nandang lara asmara. Di. Togo wis tau lara asmara? Ampun. Bilung tau lara asmara? Dereng. Nggih pun tau lara ning mboten lara asmara. Lara apa? Truk ban. Truk ban. Sing mining-mining kae lho. Penyakit reget kuwi. Marine tak plotot. Wah, omongane Bilung wis ora cocok ning ati. Teh, Dun. Sing jenenge lara asmara ku mung sarwa bingung.
ngungrung marang putri keluyuran ing saben lurung kaya wong linglung. Aku keperanan marang putri ing sulistri warna mongko ora ana sejagat sing padha marang kuwi. Menika sinten sih? Ratu Sunggingwana ingin kagungan putra putri. Wonge wayu rambuté dawa. Upama sendang banyune kimplah-kimplah. Wong sing padha weruh mung pengin bakal raup awisong wayune. Iki dedeke ngringang ngingin sungsang dedeg ngingin sungsang kertura. Ya mangertos. Rambuté ngremak ngrembang bakung. Surarada ijo dhuwur cilik. Mongko rambuté dawa tekan bokong. Waduh. Larapané lo cendani. Alis nanggal sepisan idep ramyang-ramyang. Netra kocak lindri-lindri pipin duren sajluring. Irung ngrungih bangir ora pesek ora. Lati manggis karengat waja tetes sing toya. Janggut guling jonggo ngulan-ulan pundak ndeteng asto gendewa pinentang drijine mucuk ri kukune diulancip lancip kae dikitek ora itu kok dikitek kok nanti kok anakmu dikitek dua dane te muntuk-muntuk atos bangkean awon kemit pupu nyutang gangsir kempol merit tunggak tungkain jambu mateng mining-mining telapakane putih wene weruh ngono piye gitu ih iki mboten menapa-menapa lah kuwi putri sing tak pencuti jenenge Dewi Candrawati yen mesem luwes yen guyu luwes mongko sumeh plerak-plerok mripate kaya dipacak saya wangun lan bisa nernyahake Kang Nyawang. Heh, negara Sunggingwana kuwi ndi? Kula dereng mangertos, tulung prajurit ditap tutwuri marang lakuku nglamar oleng kraton Sunggingwana te. Pung nalindra kang mambek maruta malga donya lang sirna lilang sirna semreng prakamula dasi kekancara saben dina saben dina hati-hati tut wuri lakuku nyerambu ngendi pernahe ngendi keblate kraton Sunggingwana kok iya kula derek kesuwun. Thank you.
Dinang Karangabang Kyana Kyotang Batilo Tiro Kang Hanyampur Nyampur Heko Sici Jiwata Manunggaling Kroso Kakari Mang Muni Bangun Muni Bangun Ono Beteng Dudu Wengi Petenging Hantoko Nyadana Wadi Ingat Kulo nyadung dawuh, nyadung dawuh, nyadung dawuh. Kalah nyadang dawuh. Kadas panda pangandakanapan angkang sanawan. Tae hare apa bae gaya lu sobeto. Hae jawara nan iki. Eh. Kaya ora opo lan idul, eh. Lah bae bayari lo, yo. Beberapa kape salah pas saya cepat deh di teh bawa lulu bayi ada saya kedak cak ada yang bisu ini rasa ngomong matamu ya Juni wis cangkile peticilan ngono kancane ana sing wong ngene mendem piye ah mopo asat awu iki wis demi amaya ngrumangsal nek untung wis digapit gapit ngono ndek mono rambuté diabang bareng kaya ndas tayangan ngelan dan dibutuh kira sasok macem-macem mau panah nih rambutmu kuwi lho awal sak campen wis apa campen kuwi apa nyangkem ya sabar Allah aku lupa bau lupu bas semua apa sampen uhoh lek ngapa enggak marai mangkel ora dong ya apa kawara sama lamang tajangang wak rasa malamang apa kama lamang barang iki apa we dadi nangsat oh rasa wae opo abu we Asbuwe apa? Muni cangkemmu ya campenu. Entok koplok. Ya ala balu-balu we, opo balu-balu. Ora bayari we, nek balu-balu we. Yo ora we, aku sesuk bayaran. Ente we, to sing tak untune ae. Eh ohan ngokan apa mesil buta eteng nek melomong yen ana penting ilang iki
iki kabeh kira mengelingi kowe tau dadi rombongan Buto. Dan nang kene iki diapiki kowe kuwi. Wis tau dadi rombongan kene netepi marang kewajiban isih gelem rene, ngono lho. Dadi raketan Buto kok nyangklong tas cilik barang kira modern. Niki mamah ya ora patek cetha. Nanti nemok pecicilan. Rambutnya cukuran barang saiki. Biyen gondrong niki gondrong si dipek. Ora nang sidep kok gondrong iki cok. Bocah perjeniman lho. Tindak nu kewajiban Gustimu bakal mawat ana ing kraton sengging ana Mbayong Putri yen bisa Mbayong Putri syukur kasembatan sedia Gustimu tegese yen iki mengko Gustimu gagal kraton sungging ana dadekno miyangus. Oh. Sanjang tata kalana kalatagut maringkut siung nyogang mawinges winges mawinges winges kura rupa rekang kiri-kiri. Sampeyan dening Gusti kula tumlangat wonten ing kraton Sungging Pono. Tindak no kewajiban kula nyuwun pamit ngati-ati. Sak rombongan nyuwun pamit. Yo. Ah, kula ora bare dasi sito dari iki kula itu. Baik seso dia. Bobo dilek wis ade. Kita ke bubu perut tu, ye. Apa ya iya wajar atus wah rasa apa-apa kak tatara kula nyuwun pamit padha kali ngajati